akwane dereng, Bu. Apa neh to, Dit? Apa neh? Kok lagi ditinggal pipis kok ndak brok-brok ki lho rasah ngono. Kok haus. Iya. Haus. Heeh. Minum. Heeh. Heeh. Kok ndadake. Sumanding sisihmu nasa. Oh, aku mangkel kok kaya aku nyanyi baksone metu wong aku lungguh baksone wis adem. Teknone ya, Pak. Telu. Yo papat. Rina. Tukang syuting ngelus. Umatku dino Minggu semua. Yen wis rina enggal ratri kang katulu mung seliramu tanah liya dak tresnane lahir batin. Sampun. Anjing. Katuran tembang kangen kemawon, Kang. Iya, ini buka aku. Ayo Pak Di, tembang kangen. Wayah wengi udan grimes ra wis suwe. Wes Angin tansah tutut kalbu
Campur Sari. Terima kasih Kuyuk. Saking Kuyuk Audio. Ugara buat harus syuting. Wah, syuting. Yang saking